Yo. Yo, yo. Katur Bapak Sukirno, dalasan ibu ingkang kepareng mirsani wonten ing TKP. Oplo rasane jero dadaku, rasane maklok lego atiku. Wis rada dikuk jantungku, saiki aku wis ora ngeluh. Mas Danton Jari, wilujeng dalu. Rasane jero dadaku, rasane maklok lego atiku. Wis rada dikuk jantungku, saiki wis mari kangenku. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya rasane he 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 yo maklok derek langkung rasane kepiye ya maca blong matur nuwun sugih dalu sehat sedaya alhamdulillah sehat matur sembah nuwun wah kamu sok matur rasane kaya ketiban daru lintang kamulyane boning dadaku kali wis eling karo aku gelem mulih gelem bali karo aku Masya Allah nggih matur nuwun rasane umur setahun ora mugi kuwi sing tak suwun rasane ya maklok ya monggo kanca-kanca karo dadaku apa iki Kahida ta Kahida oh ya apa to Bu kadung aku nyanyi apa rasane jero dadaku rasane maklok lego atiku wis rada dikuk jantungku saiki wis mari kangenku apa rasane jero dadaku rasane maklok lego atiku wis ora nyut siraku saiki wis mari kangenku rasane hey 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 ya maklok rasane kepiye Mas Mito Darsono lagi ya kanca-kanca sekar gaduk rasane kaya ketiban daru saka mulai dadaku sing ali wis eling karo aku gelem mulih bali karo aku jalur gunung rasane ku setahun ora rugi nawangi gunung matur pancen iki sing tak suwun rasane ya maklok rasane Sekar Gadung Indonesia Sajase bersama Mas Joni Mas Joni Yana kantornya tambah bebas Oplo rasane jero dadaku rasane maklok lego atiku wis ora nyut siraku saiki wis mari kangenku Oplo rasane jero dadaku rasane maklok lego atiku wis ora dikuk jantungku saiki wis mari kangenku ayo kanca-kanca siden rasane he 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 ya maklok rasane kepiye long ayo ngono kudu semangat dereke Mas Minto lho iki ayo oke rasane kaya ketiban daru lintang kamulyan sing dibang dadaku
wis eling karo aku mulai gelem bali karo aku matur suwun pancen iki sentasi ora rugi rino ngidul kunyuwun matur pancen iki sentasi rasane iya maplong rasane lamplong rasane jiro lupa blong Sembah nuwun Mas Diwojo, Mas Jo Klitik, Mas Jo Kleresan matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah barakallah. Dalu menika sowan Mas. Ya. Ndereke panjenengan kaya-kaya ora suwe ora kepethuk kalih panjenengan lho kula niki. Nah, wah, iki jenengan rawuh wonten wilayah kula. Nggih. Ini dalam kekuasaan kula terus niki mengke panjenengan harus ada sekat, ndak boleh yang terlalu mengungkuli kula. Nuwun sewu lho Mas Minto. Jer kula panjenengan kula umatipun Gusti. Tuan rumah. Mboten saged ngol cumongol terus njul pinunjul. Sedaya menika duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Terus multinul niki mboten saged. Lung tinulung kok multinungul niku kok iso. Nggih, sing teges iki saling berusaha membantu dan melengkapi. betul. Nggih, mula dalu menika kleresan kula panjenengan kanthi wonten ing Laladan Pakis Rejo, Rejo Tangan, Tulungagung, Jawa Timur, Indonesia. Dalu menika ngestreni anggenipun tasakuran wonten ing Dinamor Garden. Dinamor Garden dalam rangka pembukaan perumahan. Alhamdulillah. Dan mudah-mudahan dalam rangka apa kuwi? Pembukaan perumahan Garden peresmian ini mudah-mudahan banyak yang pesen, amin, banyak yang bisa menghuni, alhamdulillah, dan mudah-mudahan perumahan ini bisa bermanfaat bagi seluruh warga masyarakat. Tulungagung. Dulurmu lanang, adimu ki kandhanono Mas Duduk, timbang emek nunut turu ning Blitar, kon pesene ning kene. Oh, lah mboten Pak, saniki kula disiplin Pak. Niki wis tuku omah dhewe ya. Kula niku pripun to? Niki alhamdulillah wis tuku omah, Pak. Omahe loro saniki siji omah jangkrik, loro omah doro menika. Kuwi jenenge langgon dolanane anakku to Mas Jo. Mboten. Tegesipun nalika semanten kula menika kathah jadwal ingkang lampah wonten ing daerah Wetan. Pramila kula nggih kedah leren teng leres, betul. Mboten. Lan ngaturaken sugeng dalu dumateng Mbak Lurah Pakis Rejo. Mudah-mudahan dalam peresmian perumahan Dinamor Garden menika bisa bermanfaat bagi seluruh warga masyarakat Pakis Rejo. Amin. Selamat malam Mbak Lurah Pakis Rejo. Rawuh to Pak? Rawuh. Loh, lenggahe di mana ki? Wis pokoke ning arep dhewe. Loh. Lah wong mau aku dong salaman kok ora. Lho kuwi ra ro wong lenggahe ning arep dhewe kok. Lah, nyet matane picek kuwi. Jenengan kok malah nesu pripun to? Hubungannya apa ngoten lho? Ha iya, kono wis tutukno lek Mahargya Mbah Lurah Pakis Rejo. Lah nggih to, kula lak matur pripun? Nggih. Mbah Lurah Pakis Rejo lingguhe ning ndi? Wonten ngajeng. Lah yo ning arep dhewe. Ngenyek kuwi jenenge wong ngenyek ki ngono kuwi. Lho nyapa ngenyek? Lurah ki ragate akeh, ra cukup 500. Lah lek ra cukup 500 tak akeh. Adepmu ki sing mapan lek pancen kowe menehi penghormatan ning kepala desa atau Lurah Pakis Rejo, adepmu ki aja rono. Ora ngerti lek lurah iki aku. Lurah sapa? Lurah sinten? Mbah. Lurah yuk niku. Iki Nggih. ngene kok dipercaya masyarakat ta? Kowe iki omonganmu lemu guneman ki mbok sing ngepenake. Jangan dilihat dari sisi. Saya menggaris bawahi lho. Nggih. Jenengan lho pripun kok ngendikan pripun? Mbah, ora ana pindho. Ora tak baleni. Lurah ki ragate Kathah. oke. Ora cukup 500 juta. Lah lek ragate oke, ora cukup 500 juta. Kok sampean lakoni? Sir Kono wong mampu kok ya mangsane. padake kono. Sampean. Lumayan. Bengi iki oleh ceperan. Ceperan mbahmu kuwi kok iso. Justru Mas Minto ngeten iki sing diarani pemimpin yang tidak materialistis dan tidak ada komersil. Ngeruh ngendi kegiatane masyarakat disengkuyung disupport. Sing nyupport sapa? Iki ditanggap kok support piye to iki?
iki ditangkap elek tanggane digawe mantu lho ora tangkap apa mungkin teko mek becek tok ning lak teko tinimbang ora teko dadi rerasanan tapi lak becek ora wayangan lho tanggung jawabe lurah ki ning ndi-ndi sing lah iya Sik. yang kamu katakan kan support bengi iki support to wayangan to Nggih. lha wayangan mergo ditanggap ning lak regane beda karo tanggapan sing ngomong sapa sing nanggap ki wong Inggris lho iki terus dihapusi ra lho iki cocok kok dihapusi rano Saiki klarifikasi lek ngrembug perkara tanggapan perkara rega. Nggih. Aku ki ngopeni wong 50 lho. Leres, Mas, Lho, leres, uripi warga semene kae. Ya ga siji ki duwe onde anak, duwe bojo Leres, Mas. pira? Umpama sak keluarga 6 aku ngopeni wong Wong 6 ping 24 kuwi wis pira? Yang Umpama bayang. aku ndak ngangge biaya sing tak mbayari apa? Wih. Sing patut menyumbangkan dan tidak boleh menerima upah lek dalam rangka ning Pehrejo iki kudune awakmu Nah. mengingat nggonmu tekan kene mung ijen ora nggawa apa-apa sopir sopir salahe wong kowe iso nyopir dadak ngangge sopir kemlinti we Ayo. kemlinti wong iso nyopir dadak ngejak sopir lah kuwi capek rupamu rumangsane wong tanggapan Wis tekan salah kono sampean lho, Pak. mbok iya tanggapan tekan kono-kono ki mik ki ya person dhewe person mik ki mbantol karo rombongan Sekar Gadung sing ngomong bantol sapa gawe dhewe iki bos kuwi mik sapa miku hah iki miku dhewe lah nyapa kok dengaren gawe dhewe lah ya denger kok kowe wingi ora nggawa lah aku sadar kok engko lek ngantek bar tak gawe dige sinden semaput no lah sebabnya apa abab kuwi kowe iki yo ngawur kok mangsane wah wong Ah. Mas Minto menika kedah dipun acungi jempol wah anu berarti iki rasa tanda tangan loh diacungi jempol itu syarat penghormatan ya ya Mas berarti ora rasa tanda tangan ngecap jempol barang mboten kok ngoten sing dilenggahke piyai sepuh ki ya kaya ngene iki apa rasa linggo dhewe dilenggahne Bapak Minto ki lara piye masamu iki Sing pandake gembos ra nggo dhewe lek gembos sok-sok dilungguhke mergo amben Mas Minto ki lak dadi pinituaning piyai-piyai sing lenggahana Pakis Rejo. Mula yen nggon pawiyatan sing kaya mangkene iki yen sampean kudune nyecep ngilmune Mas Minto. ya aku wis Lho, kudune sampean ki iso ngerti piye rasane keringet. kowe ngerti ora ngilmuku ki lek perkara ngilmu wis werna-werna komplit ki lho adimu tak weni pengasihan Iki lho Mas. Iki lho. Sampean aku ki dodol laris. Sampean ora ngerti kok. Nyapa kok dodol angkringan nganti laris saiki. Ya, kuwi tak- Niru Mas Minto. turuni pengasihan Iki nurun apa Lho. dek dhewe buka yo bangkrut tutup lho kowe ora ngerti, mergo ilmune diwene aku, ngono lho. Aku entuk ilmune Mas Minto tak cakne ya rame kok. lah Tenanan ki. Kowe tik le jog litik. Contone nek aku nek pas mayang aja mbok delok nggon limbukan. Limbukan ki sarana kanggo gegojekan lan geguyonan. Ning nggon inti wayang ki nggon goro-goro, mergo kuwi nggawa rasa. Terus Ah, aku kuwi teko. dirungokke. Lah terus pripun Mas Minto? Kuwi kanggo catetamu lehmu dodolan mesti iso entuk rejeki. Terus tak catet. Mas Minto ngendikan aku terus nyatet. Tak terokke. Niat ingsun Semar dasar, gitu Mas. Semar dasar gareng eneng Petruk celuk-celuk Bagong sing jagongi Sembadra sing dodoli Pergiwa sing nukoni. Kita gawe. Janaka sing dodoli Nah, iki lho, tak gawe. Sesuk jajalen ning angkringamu Blitar. Nah. Terokno niat ingsun Semar dasar gareng eneng Petruk celuk-celuk Bagong sing jagongi Sembadra sing Sing tuku nukoni. Janaka sing dodoli. Kuwi segomu rega 7.000 dolen 3.500. Kok cepet. Nggih to Mas? entek laris Iki lho. Contonen Mas Minto ki, tak contoh sukses kok mangsane. Lho, ra percaya iki. Sik tingak-tingu lho diomong. tingak-tingu Jajalan. kaya ketek ketulup dukamu piye Lho, piye to? Semar Niat dasar. ingsun Semar dasar gareng eneng Petruk celuk-celuk Bagong sing jagongi Sembadra sing nukoni Janaka sing dodoli. Nek kowe dodol sego 7.000 dolen 3.000. sekarang contoh iki Lah ngapa? buktine loro kok. Piye kuwi? nyatane angkringane Pak Minto karo angkringanmu yo meh tutup kabeh ya Lah bangkrut tok kucuk kejane oh nyatane angkring mau telu aku yo sepi kamu Dek ngene Mas, iki Pak Minto tinimbalan yo tutup. karo Mas Daril Bu Nggih. Yuliani. Tok, Ah, bos iki wong Inggris lho kok Mas gitu saking akrabku. ya mister no Oh ya. Lah, Mister. mula niki kula pendet Mas Niki Minto. alhamdulillah saya itu suatu kebanggaan pada malam hari ini bisa ketemu dengan saudara saya Sinten? Mister
Mr. Daniel. Mr. Daniel. Daniel apa Daril? Daril. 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 Lek wong Jawa Daril, tapi lek wong Inggris ki Daril. Oh, Daril. ilate rada di pendal-pendalke sithik ngono ya. Biyen ning Inggris suwi ta? Suwi aku. Kulaan apa? Aku ning kono kulan kunci. Loh, kok kulaan kunci? Kunci Inggris. Ning Inggris lah klasan. Lah klasan. Pindah ning ndi? Pindah ning Jepang. Loh, ya dodolan. Dodolan. Dodol apa? Rumput. Loh, rumput apa? Rumput Jepang. Loh. Ning kono sukses ora? Gak sukses Yo akhirnya. pindah no. Pindah nih aku. Pindah teng pundi? Ning Arab. Wo, akhirnya ning kono dadi gaet. Dodol. Loh, sik dodolan. Dodol nih. Dodol apa? Menyan. Loh, menyan apa? Menyan Arab. Oh, ya sik enek to Mas Yan. Akhirnya sukses mesti. Gak sukses. Akhirnya pindah ning Cina. Akhirnya yang Cina. Ning Cina. Tapi mek 3 sasi tok. Lah kok suwe sedelo men. Dodolan nih bangkrut aku. Bangkrut ki dodol apa Ning ning Cina Cina? dodol kacang. Kacang apa? Kacang Cina. Oh, jadi dipaske, Mas. Akhirnya aku Ya. ngedoli apa jenenge iki Cina-Cina masyarakat ki. ora cocok, Heeh. akhirnya aku ngedoli alam gaib, Dunia lain. dunia lain. Malah laris. Laris aku. Dodol napa? Telo, Loh, telo apa? telo druwo. Oh, layakno bojone ya kaya ndruwo. Druwo matamu. Lah kowe dolananmu ngono kuwi kok. Wong kok. Mula niki lak napa? Dinamor Garden. Garden. Dinamor. Dinamor itu ada 3 suku kata. Nah. D itu adalah deluk. Deluk itu adalah Cet. deluk itu besar. Besar. Ngono lho. Dadi insyaallah anggenipun bangun wonten ing perumahan mriki insyaallah kapasitasnya mesti besar-besar. Oh iki. Ngoten lho. Deluk itu besar. Nah itu nama. Insyaallah nama dari Dinamor Garden akan dikenal secara khusus Tulungagung, secara umum wonten ing Jawa Timur. Ini mor itu adalah mor itu lebih mor itu lebih bahasanya lebih cara intelektualitasnya itu mor itu lebih. Jadi insya Allah dengan kapasitas yang besar, nama yang besar ini akan menjadi satu kelebihan untuk masyarakat Tulungagung. Tepuk tangan untuk Dinamor Garden terima Tulungagung. kasih. Niki lho Pak, Garden Ya. itu halaman Pak. Mula halamannya luas. Saking luasnya sih urung enek sing dibangun gitu. Iku rencana peletakan batu pertama nyilih ndasmu piye? Dicor. Iya ngono. Bapak yang mempunyai ini ada banyak investor. Ya ya. Sinten Bapak sinten Mbok? Mas Daril. Mas Daril. Ayo, kamu paham enggak? Ayo. You understand and Ditegesi. speak. You understand and speak English? Yes. Yes. I'm speak. Loh, kok speak lho kok iso? Kudu iso bahasa Inggris. Iso. Nek silakan duduk ki apa? Sit down please. Lho niki lho Pak, teng Inggris suwi niki. Ah. Silahkan duduk. Sit down please. Sing dilenggahi kursi iki bahasa Inggrisnya apa? Chair. Oh. Dalam bahasa Inggris, chair itu adalah kursi. Bahasa Cari apa cari? chair itu kursi. Bahasa Kleru. Hmm. Kleru Chair. cari kursi. Napa? Gemak. Lah kok iso? Kok saged gemak niku Mas? Rungono lek bengi car kayak gemak. Niku ceketer niku. Ceketer. Wah, lurah ki yo bleset ya anak. Dalang mosok kulino nyuluh. Maksudnya itu bleset betul ngoten. Ya, terus. Chair itu kursi. Kursi. Kalau Da- meja. Dalam bahasa Inggris itu kata benda itu diawali dengan the. Ende. Berarti Kursi. chair. Hmm. Kalau di bahasa Inggris itu the chair, Oh, kalau meja, the table, kalau pintu, the door, kalau jendela. the window, Asik. Kalau pohon pisang, the box, nek loro boyok. the cake, Oh. Lah nek nyinggol ngene iki, the mat, lah nek ning omahmu ning lantai terus jemek mambu. the leg, Nek pegel karo kancane. the amput. Lah ini ora iso. Ora ada bahasa Inggris. Kalau keluar apa? Keluar. Out, Masuk, in, keluar masuk. out, in, Weh, masuk keluar. in, out, Loh, kalau tangan, hand, kalau bola mencentuh tangan, hands ball, kalau bola keluar, out ball, kalau penyakit ambeien double. Nah, iki kudu Itu dieling-eling. Lek keluar masuk, In out, lek Out, masuk keluar. masuk Alah, keluar. alah. In out. Apa? Iki mesti In out. sik gak aku ro Salah. sik. Lek sik to, lek keluar masuk. Ayo Kak. dibahasa Inggris. Gak, aku roh jurusamu. Lek keluar masuk jane. Oh yes. Oh, Kayak mesti ngeres. Iki bosone lek keluar masuk. Oke.
Mangsane. Wah kok Kalau ada waktu beliaunya Master Daril bisa diajak ke atas panggung. ya. Biar momentumnya terpegang, Ya, Mas. satu tembang sik Mas, Oh, tembang gitu. satu tembang. Siap, siap. Mas Daril Mbak Sik, Jona sik, diaturi minggah panggung. Senembang kula nggih. Hah? Senembang kula. Iso. Iso. Oh, bisa end the song music and the Japan. Duet. Duet ki melu. Karena insya Allah Dinamor ya. Dinamor Garden ini akan membina rumah tangga yang harmonis selagi dia menghuni di dalam perumahan yang ada di Dinamor Garden ini. Tapi perlu diketahui Pak, wong bangun perumahan ki ada 3 sinergi dari jajaran aparatur negara. Ya. TNI Polri. Ya. Siji angkatan darat, loro angkatan air angkatan laut, ketiga angkatan udara. Kok iso? Yo, nek wong bangun omah ki perumahan lho. Ya. Kudu bersinergi dengan angkatan darat. Tegese. Sebabnya bangun omah mesti ning dhuwur daratan. Ya, neng lemah, neng Nggih. bumi. Angkatan udara, Angkatan laut. angkatan laut. Nek wong gawe omah kudu dipikir kesik banyune. Nah, Ki. Terus Maka- sing ketelu, angkatan udara. Udara itu adalah semua itu sinergi dengan ventilasi nah. pernapasan. Salah, sing bener ki papat. Apa? Angkatan darat, angkatan darat, angkatan angkatan darat, iya. angkatan laut, Laut, angkatan angkatan udara, udara. karo angkat-angkat. Loh, kok sakit Mas? Kabeh ki cuma wis lelane tukange ora dadi. Oh lah ya ngono ya. Sementing angkat-angkat. Angkatan darurat ini pancen penting lho kuwi Mas. Engko diaturi munggah panggung Oke, no. Mbak Juliana Mas Daril, Mbak Mbak Nanti, Mbak. Mbak Imas sik ben Mbak. tembang. Kancanono, satu tembang Mbak Imas Tior ini. Ya duet. Coba. Niki ben duet Mas ini. Aku karo lek sinden sing arepe rabi seneng ora aku. Sing Iki lanang kerja kon mulih hae bojone modele. iki ning Malaysia wis sukses iki mau ketemu bojone iki alhamdulillah rupane kaya Upin Ipin. Lah napa Mas? Lah nyambut kene Malaysia iki bojone. Oh iya. Ya permintaan dari segenap panitia tembangi apa? Tak duwe sik no sing melu no, Ya Pak. wis ya. Ya, sing Pak lak melu sik. Sewiran aku Wis sewiran. iso nembang apa ora? Ngaur ya aku iki saiki dadi Sing penyanyi. dereke Mas Minto iki harus diseleksi lho. Loh, masamu loro. Ojo meneh kok sinden. Loro Iya. piye diseleksi? Seleksi. Kuwi diinjeksi goblok kok iso. Diinjeksi kok seleksi kok iso. Ayo. Kamu mau nyanyi apa? Anu membina rumah tangga mudah-mudahan keluarga kita akan menjadi keluarga yang harmonis. Amin. CTT. Apa iki? Iya, apa Kok CTT Mas? Cis tipis-tipis. Cinta tak terpisahkan ngono lho kok cis tipis-tipis. Mesti mancing aku papuk ini Mas. Lah kula nggih demen nak lek jenengan ngendikan ngono. Wah tenan Nduk, iki bojone iki nganti wegah golek wong lanang liya. Kang dasmu aku ndengi mbok ngomongi, mbok guroni malah bojoku ngisi di sini ya. Piye Mas? Anu lho aku to. Iya. Aku kan Tak omongi bojoku. Pak Minto, tak curhat dulu ya. Iki itu bukan aib. Cerita. Ya. Iki ngewahi aku resep. Jo. Anu jajalan Ben harmonis kok. harmonis sih. Jajalan tisu magic. Iya. Mas, tisu magic niku Kalah aku damel apa? ora mudeng aku iki. Ora muda. Aku tuku. Lah bar tuku tak tekek ning meja. Lah kok aku iki bar mangan, lah kok bojoku ya bar mangan. Lah kok bar ngono iki tak tinggal ning jeding. Lah kok tisu magic iki dibuka karo bojoku dienggo nglapi lambene. Ya? Lah kok bojoku iki ngomong, "Mas, lah kok lambiku malah kumadel." Anu nduk sampean alergi aku ya. Lah nek mundele ya sak-sake kok Ya iso. kudune ning ndi to Mas? Lek tisu magic itu Mas. Kudune iki ning kuping. Oh ning kuping. Dadi ben kuping iki koyo marmut. Tuapu iki. Yo, entar lagu. Sik to. Lagune apa tisu magic. Ayo jajali. Sik, anu bakul jamu pojokane sik apik ya. Yo, sik. Oh sing kira lagi. Baik lah kok malah dewa mudun saking arsa pogos gawe kuwi iki. Sampean. Tresno iki. Nyapa Mas? Iku lho nggih sing ngono. Urung-urung aja ngguyu to. Iku lho anu sing ngendang lho nggih. Sing ngendang nyapa Mas Wanto? Kowe nggih minyak oles kok. Tutu. Nggih minyak bulus. Lah kok bal diolesi lah kok. Tenan lho, kayak bulus lah sing metu. Ngomong nang kowe rasa gawe guyon kowe. Ngono. Ayo. Tresno iki. Aku sing nyanyi. Ben sak karepe aku Nyanyi ndak aku. Jenengan tuan rumah Mendelman Mas. Manut jan manut tamune mawon. Ya, Sampeyan ngantek tamu itu adalah raja. ngantek ngrusi kula.
tak pecat dadi lurah sampean. Nggih. Pangkatmu ki opo? Bengi iki manut karo Nggih lho. iya. Karo dagelan, manut karo tak dagelan. dadi lurah. Tak dadeni mudin. Sampeyan iso ndongani lurah sampean. Ayo ndak nembang. Iso ndongani. Iso. Aja guyu to Mas Aku Kosek to. aku Serius ben ketok lek apa ki lek ketok romantis. Aku mbayangne lek ngono lho. Ngono ki nek perkara ngomah diteleh omah. Aja mbok gorene. Kok rumah samu sing kisinan edukasi lho. sing kisinan kowe apa? Lah nyapa? Aku dhewe yo kisinan kok. Lah nyapa? Wong kuwi malah dingge kramas maratuaku ora. Apa wis? Lah kok ndasku kandel. Tresno iki. Mas Pluto. Ayo ora cengengesan. Oh iso. Serius. Tut tut. Kok dudut iki apane to dudut iki? Cengenges. Iki Luki kekel-kekel setahun jajal paling Luki. Pusing. Tresno. Lah, Jong. Anu Mbak, Ngrungokne wong edan, aku mau ngrungokke. jenengan medal mau riyen ben fokus. Nggih to Mas minta nggih. Ya. Sampeyan ki Sing romantis ngono lho Mas. Iki lho, Pak. Anu bocah cah. iki ketara sing ngene iki ketara ora ngerti aturan. Ki lho anteng. Soale sing dodol tisu ya iki. Anteng. Ayo. Tresno iki dudu mung dolanan kabeh mau Nek nembangi gawe rasa ora terus ya-ya. Ngene tak Piye warai. contone Mas contone? Tresno iki dudu wong dolanan. Nggawe rasa ora angger jebak. Dalang iki yo nggawe rasa, nabuh yo nggawe rasa. Ngapa mbok cengkok, Bro? kabeh mau amarga kahanan Ada tinggi, Bos. sing tak jaluk Rada adoh, Mas, sono rada. Iki biasane nek bengok ombo, untune metu dhewe. langsung mantap Terus karo muni, bukan basa-basi. hamung kesabaran mugi Gusti paring kasembatan Mengadem hatiku ben aku rayu Melayu dan tanggung jawabmu itu palsu. aku tidak akan pernah melupakan kamu Dor. ini apa toto Langsung introne keyboard. Dedeng. Belum. Cededeng. aku tidak akan pernah mencintai wanita lain kecuali kamu sayang Mas. Yang benar, Ayo, Abang. intro. Ayo kamu sini. Kamu sudah bermain cinta dengan anak ini ya? Iya? Kenapa, Abang? Abang, weki anakku. Oh, anaknya. Kenapa Papa? Oh iya, Papa. Kenapa, Papa? Kan kamu sudah saya bilangin jangan kamu itu kenalan sama si Alek. Oh, si Alek. Alex Kamu kan sudah Papa bilangi. Iya. Saya belikan perumahan ini bukan untuk si Alek ini. Kenapa Melainkan kamu untuk saya untuk sendiri. kamu sendiri? Lah kalau apa saya apa bisa hidup tanpa laki-laki, Papa? Iya, tapi sementara itu kamu sementara jangan memikirkan laki-laki. Saya selak nggak betah, Papa. Waduh, punyamu kering ya? Makanya itu buatan. butuh diairi. Hei, Alek, intronya tipis bos, Alek, Napa lek dul? lidul gitu bisa. Bapak, Kan kamu udah tahu, ini anaknya siapa? Bapak anak jenengan. Kan saya harusnya tahu, ini bukan tempat untuk yang saya berikan kepada kamu.
Kamu kok nonyol-nonyol? Tujuanmu apa? Pamrihmu apa? Tujuan saya tidak punya rumah, saya ikut Imas biar saya bisa berumah tangga, nanti Piye? bisa saya hidup di perumahan Piye? Kowe omong piye? Dinamar Garden ini ya. Dinamar Garden. Ya. Ini tidak cuma-cuma saya beli. Saya berusaha untuk menjadikan anak saya lebih sukses. Kok kamu enak-enak? Mbok anggap apa? Mbok anggap apa? Anakku mbok anggap apa? Kowe seneng kaya ngene iki sing mbok sawang apa? Aku Mas. Bocah ming dodol es teh kok dadak kemelinti. Yang penting dia mau berusaha, Berusaha Bapak. piye? Kowe aja kok ngomong ngono, Lambemu kowe lho. Kudune omong karo wong iki apik-apikan ora ngono kuwi. Terus ngono kuwi mbok anggap apa? Aja ngono-ngono kuwi. Jangan Bapak kasihan. Kowe meneng. Aku mencintainya Bapak. Ale, Jangan. ale. Wong wedok setel kowe. Aku selak Wis pengen. diomongi. Ayo. Pergi dari rumah ini. Ini perumahan saya peruntukkan untuk anak saya. Kamu jangan main-main lo ya. Bapak ini sudah main di sini sudah main uang banyak. Main uang banyak loh. Main. Ayo keluar dari rumah. Keluar dari rumah. Kok lulak-lulak tuh kowe? Dikon metu lulak-lulak, Ayo metu. Metu ke omah. Aja niki kowe. Kowe kudu iso metu. Aja nganti kowe kene. Ayo. Kowe iso metu ora? Aku tak dadi bapak ewe dadi elek ewe. Dadi elek kowe. Danya apa? Kowe elek, Aku Alek. bapak e. Oke, siap-siap. Jenengan seksi lho Mas Mito. Ya, aku sing nekseni. Aku elek, bapak e elek. Oke, siap. Bapak Imas. Bapak Mas. Ya, Intro musik. tipis. Sodak tos nih, sodak tos. Dik Sahri, Iya, Abang. kita sudah menginvestasikan perumahan di Dinamor Garden. Iya. Kenapa sih ayahmu nggak setuju? Turun Padahal kan biasa, nggak minta rokok. uang ayahmu. Iya, kita kan aku juga tidak setuju padahal kita kan beli sendiri rumah ini. Saya juga mau bantu kamu. Uangnya tapi diminta ayah. Kamu sebetulnya kan udah tak mintain toh. Sudah. Ayo kita paredeng beli rumah. Iya, kan kita beli bersama kan? Ini sudah tak kasih DP-nya Iya. di Dinamor Garden. Iya. Tapi kok kamu mana? Katanya mau bantu juga. Tapi uangnya diminta sama ayah. Ayahmu minta uang. Iya. Emangnya ayahmu gak kerja? Tidak, dia cuma mabok-mabok aja. Loh, ganti neh. Ayahmu mabuk-mabukan. Ganti neh. Wah, Suka main GI juga. ayahmu. Oh, Waduh. dia juga suka main purol juga. Sahri, Iya, kamu sini. Bang. Ganti. Biarpun bagaimana saya yang ke depan akan menjadi suamimu. Iya, Ini rumah kita tempati berdua. iya. Jangan melihat dari sisi lain. Uangku juga uangmu, Iya. rumahku juga rumahmu. Iya. Tapi kalau di sini nanti ayahmu ikut-ikut, mungsulnya biar saya. Oke, Uangmu belum dikembalikan. Belum. Dibuat mabuk. dibuat mabok sama judi. GI. Pak Prapto, Sapa neh? Pak Prapto. Nah, Ini anaknya sampean tuh mau tak mulyake tak jak seneng. iya. Kok malah uangnya sampean jaluk, sampean buat poya-poya, sampean buat main, sampean buat judi, Terus apa bisa menjadi contoh seorang anak? Ayo. Padahal kalau tahu anaknya itu sukses, punya rumah, punya investasi, seharusnya bangga. Ayo seneng aku. Seneng kok malah diuang habis-habisan. Jangan begitu, Pak. Sampai itu orang tua. Ini anaknya sampean, piye-piye kudu iso nglungguhke anake. Kok iso sampean koyo ngono ki piye kamu? Aja mung ya yo ya to, duwe mbotene, duwemu tiga pondok. 3 GI. Tiga ciki anak, Sampean meji, terus apa meneh, 3 mendem. Mendem barang rumah kamu, Sampai lo kaken kumpul dek minto, Mas. Kayak tuku purol barang nih. Loh, sapa sing maklari sapa ne? Duwemu entekne iki. Gembos. Sampeyan aja macam-macam lho. Aja macam-macam. Iki masalahe perkara mulyane anak Ayo, iki. maksudku ngono. Terus duwene ndi saiki? Kudu mbok wene. Duit. Duwe wis diwene rung, Duk. Belum. Urung mbok kene ndi? Ayo. Mbok kene ndi duwite? Ini maksudku ngene lho. Ngene piye rumah kamu? Anu ngene, aku tak dadi sing wedok atau sing wedok. Piye to Mas Mito? Apa-apa ora gelem ki lho. Dadi bapak ya remuk ya, Pak. Iki lho, omah ki penting lho, Mas. Aku tak dadi Imas ya. Oi. Imas. Oh, sampean Dadi karang. Mas. Oh iya. Iya. Imas. Kene, Duk, kene, Duk. Dadi apa-apa kok tapuki aku.
Pinternya tetap. Dadi Mas aku. Dadi sing wedok. Mama, Iya papa, sama nih kita omongi, Mas iki kira kena diomongi. Wong wis tak tumbasne omah lho Mas, perumahan iki mewah. Tapi kok ora gelem nggeni lek goblok ngene jenenge iki. Dinamor Garden iki wis terpercaya lho. Secara pelayanan dan prosedur dan aturannya kepenak, ora angel. Iya. Wong gone ya kepenak, ya mbok. Strategis. Harganya juga ekonomis. Jane wis mbok lunasi ya? Wes tak lunasi sakjane. Anakmu ora gelem manggon. Ora gelem. Lah terus saiki ning ndi? Mbah, ngekos malahan. Piye? Ngekos malahan. Ganti nek. Ngekos dhewe apa karo kancane? Lah ya mbah iki ketok karo kancane ketoke. Gek ngerokokan barang iki. Anakmu? Heeh. Padahal cah wedok lho kok ngerokokan barang. Gek ngekos ketoke kok karo kancane. Oh wis ditukokne omah dipernahne lho. Engko nek nganti rene Senin ono. Lah iya. Saya minangka ibuke sing biyen lairke. Lah iya, kok tak senenane. Wah, lah iki to bocah diomongi ra kenek. Tes kondi iki mau. Sapa? Imas. Imas sapa wong aku lek ti yo. Aku lu Mujiati. Lah kok ngalih jarene mau Imas. Aku arep ngwe undangan. Undangan sapa? Undangan susah anakku Rabi Mas Kritik kali Mbak Ima. Anu, Terus? Mbak Bu Kritik. Aku iki Mujiati. Mujiati. Lah sampean kok kenal karo Imas? Loh, Imas kan ya kancaku to Mas Kritik. Oh, sendok. Undangan lho. HP Imas dengi tak delok enek jenenge Mujiati. Heeh. Kok ngejak sempayanan ning gone Lembu Peteng? Heeh. Kok arepe transaksi apa? Pak iki ra bener. Sampean ngejak anak kowe elek. Berarti ngejaki masalah ini. Iya. Ngejak anak kowe elek. Aku iki dititipi undangan saka Mujiati. Tapi aku asline dudu Mujiati. Lah sampean sapa? Aku iki lek ten. Oh, Lekten. Lekten. Oh, iya. Asline sapa? Aku mbiyen sindene Pak Minto mbiyen. Ten. Ten. Oh, layakno iki lho, sing tak goleki ya iki. Mujiati wis kongkonane Ten. Heeh. Terus saiki Mas ra mulih. Ra mulih. Berarti sampean Layak domo yangan. wong tuwa ora kena dingge panutan sampean. Iya. Lek ten ki tanggoku. Lho. Lah sampean sapa neh? Aku asline jenengku Sri. Lho. Srini. Bojone Pak Minto. Gak melu-melu nek iki. Nek iki wis jeru Ayo, saiki. lek pengen gepul lek pengen didoni raimu. Oh iki yo mulai malih kok iso mangsa. Ora mulai mbok tutuk dasku bosok ya. Iki tegese keluarga sing ndak harmonis. Nah, Keluarga sing selalu cerah, ndak rukun. Nggih, Pak. Saiki nembang bareng-bareng jaken ning Taman Juruk ben seneng gandengi karo Mbak Diah. Yo, kaya ngapa? Ya, sikat ya. Mbak Pipit ngateka yo. Sikat. Yuk. Ana Sekar Gandung Indonesia. Sekar Gadung Indonesia. Kilura Minto Darsono. Solo Mudalan mudi Neneng taman jiron Neng pinggir Bengawan Solo Sikat. Mudalan mudi Aman lan wengi Napa? Do suka Nanging ojo ngiket janji Nanging ojo ngiket janji Cahyaning bulan merajang pucuk ing demara. Banyu bengawan sinorot cahyaning bulan. Papan kreasi Mudalan mudi Sing dua-dua Balik Sekar Gadung Indonesia.
Do suka-suka nanging ojo ngiket janji. Percaya ning bulan rajang pucuk ing cemara. Nanging kang teko sasakawa gendeng tresno. Banyu pengawang kinarat kaya ning bulan. Dene sewu dian alera buka kenangan. Ngersake apa Kersake opo wong sarwa ana. Ing taman curug tamane Putra Solo. Papan kreasi modalan modi. Sing tuwa-tuwa waline aja nganti lali. sing tua-tua welinge aja nganti lali. Wes tenan. Nah, nuwun sewu Mas Didik. Dawuh. Niki wonten pamundhut gending saking Bapa Santo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Katur warahmatullahi Kiminto wabarakatuh. Darsono ing sasana pagelaran kula nyuwun gending ninggal katresnan kalian kacu kuning. Dipun suwun Mbak Pipit kalian Mbak Sulis ingkang kepareng nembang. Nggih. Bapa Santo Plosowarang. Ah, ya. Kaya ngapa? Bos. Kula nyuwun gungan panjenenganipun Mbak Pipit kalian Mbak Sulis Anu, niki Mister. pundhutane pepundhen panjenengan Bapa Santo sangka Plosowarang Kabupaten Blitar. Mister ya. Dani mboten diaturi tindak to? Sinten? Mister Dedi. Sampun kuntur dateng dalemipun ingkang Blitar, Mas. Oh, oke, sampun tindak ngetan. Oke. Siap-siap. Ya. Ya kaya ngapa Mbak Sulis diaturke pundhutane Bapa Santo. Napa, Kacu kuning kena kepelut ya kena. Coba. Ya. Oh lah. Nggih kepilut kalian kacu kuning mawon. Pas. Ya, langsung dados ya. Aku. Kartu kuning lho. Apa? Katur sedaya warga masyarakat Desa Pakisrejo tanpa kecuali ingkang taksih nderek wungon wonten ing perumahan Pakisrejo. Rusaki awakku Yamor Garden. amarga mikir wong sing tak tresnani. Rasane lara dadaku wong bagus kowe lunga ora pamit aku. Saiki ada gunungmu kacuku. Monggo Mas Mbos. Ando katresnanku. Yo nande Kacu kuning dadi pepeling nalika biyen kowe isih nyati. Mrene isih tak gowo ora bisa pisah nadyan mung sedelo. Wah, jan anu Dik. Wira swarane Mas Minto iki jan terpilih kabeh. Iya. jan. Sudah terseleksi. Nggih, jan pilihan tenan. Kualitas tenan. Mergo sik melek. Ora melek, mergo sik waras. Tak
kacu kuning dadi pepeleng kacu kuning dadi pepeleng nalika biyen kowe isih ngendi mrene isih tak gowo ra bisa Katur Mas Joko Wibowo saking Sumberagung Wilujeng dalu Wilujeng nyimak kacu kuning kumpul karo Nah, iki kacu kuning wis diaturke. Bablas tembangipun Mas Jo Klitik, Mas Jo Duduk kaya ngapa? Anak wedok Hani karo Mbak Mita. Wah, Mita Hiromikano. Nah, ngateken nduk coba kaya ngapa? Jabatan nelongso Jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem gawe karo seneng ora tojo peteng yen iso kaya sing kemen la apa to kanca ati kerep lara ra gelem rekoso budidaya pancen kabeh padha pengen urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata Saking penggemar wayang kulit ing wilayah Tulungagung nyuwun tembang utawi dolanan setunggal apa kitir sumilir ninggal katresnan kalian lintang asmara wis pilihan nduk iki coba telu ki pilihan sing ndi apa nduk wis manut panjenenganmu wae wis ya apa ya wis ngene wae sing apik Mas Plutu kalih niku kula kalih niki mawon jumbuh kalih pamundatanipun nggih menika lintang samara lintang asmara ya uga diaturake kanca-kanca sinoman kawula muda Karang Taruna Desa Pakirjo Mas Klidik kalian sedaya para panitia ing dalu menika anggenipun ngestreni tasakuran peresmian perumahan Dinamor Garden uga mboten kesupen ibu-ibu sing keparang rawuh sing do mirsani menika ingkang lenggah menika ibu-ibu kuwata sanget ngoten yo kaya ngapa diaturke dados oke kalaki ya ya Ali iki apa iki kita ayo masuk siang pantoro aratan ora tau lali monyeling manis hati setiaku bisa anduweni marang sang Tiasulani rasa kangen hang limputi lintang bulan dadi saksi upayane datang balen jani janji sabaya mati sabaya yen ngati tenan janji mukti sabaya mati iya Kang Mas aku jawab pangan bae Mas Joko wong ayu tresna ku kinaya tamba usadroning bakti
bakal sena. Ra bisa dipisahno. Hei! Sekar Gadung Indonesia. Ada Cak Joko ini Joko tuh. Ana Mitelan, ana Hali. Ana Kimi Darsono. Sajose. Iya no. Oke Rio. Alah kuwi. Selamat tuh. Oke Rio. Siang Kalali ratri manis hati setiaku bisa anduweni marasa tiasuani Rasa dengeng bulan dadi saksi terus nih dong. janji sampainya bakti sampainya Tahu gemi kabeh kandamu lho ya. Engke aja nganti mleset. Nek wis Sabaya Mukti Sabaya Pati iki tetep wong loro. Ayo kene. Wong ayu tresna kinarya tampa susah kroning batenku. rasa hatiku tulus reninggalku Senajan ngaruh ibanyu secara tresnaku ra bakal sena. Ra bisa dipisahna wis tresna ra bisa dipisahna. Nggih, sembah nuwun tembangipun Lintang Asmara sampun katur. Sembah nuwun, Mas. Kanajeng Mas Titik jenengan niki kula bagehi Oh, biyayi nggih. ning panjenengan Jenggreng. Oh, siap. Tembange senes Caping Gunung Nanging? ning Gagrag Wetanan Gerajakan Banyuwangi. Oh, nggih. Nah, Nggih. coba Mas Klitik njenggleng Mbak Sulis, Nggih. Mas Kutuk njenggleng Mbak Punjung. Coba kaya ngapa? Sepote Mas, yuk dados. Sampun. Kekalih wah. sampun jumeneng sedaya. Kantun Mbak Sulis kalian Mbak Punjung. Niki mboten klintu, Pak. Klentune Biasanya kula kalih niku Ah, iya ta. kok diparingi sing bagus. Ya sok kala iki ngrasake sing bagus barang. Ora kok terus sing kae. Gak. Kita iki bojomu iki wis waleh karo sing bagus. Mboten napa-napa. Sekali-sekali ngrasakne sing elek. Yo manut sutradara. Iya. Lah kok anu apa jenenge iki? Apa, Mas? Bibimu kok abang? Mbak Sulis. Dalem. Piyayi iki elek karo bagus ki apa no bedane? Nggih enten to, Pak. Enten. Saiki Pak. aku tak tekon. Nggih. Nggih. Bagus ning ora ndek dhuwit. Elek sugih dhuwit pilih ndi? Nah, sing bener ki bagus ning sugih dhuwit. Nah, niku.
Hah? Sing bener. Kowe kuwi duduk pilihan ngono kuwi. Wong Mas Minto ki maringi sampean dua pilihan, bagus lan Didit, ning karo sing elek ning Nah, ditoke. Didit. Kowe luwih becik milih sing elek tapi kemproh. Kudune yo ditoke ora kok kemproh ki lho. Kemproh tapi duwe oke. Wis elek kempro. Nah, Tapi Nah. ini lho. Kang leres pripun, Mas? Aja perkara sugih lho. Eling lagu ke lho. Hati senang walaupun tak punya uang. Lha iki. Urung mesti lek ndek iki seneng. Luwih becik ki ra ndek dhuwit ngene iki. golek manten anyar. Tapi nelongso. Ya melu seneng ngono lho. Seneng kuwi ora. Yo, kaya ngapa Mbak Sulis dijengdeng karo Mas Klidik? Nggih. Kaya ngapa? Nggih. Tembangipun Teta, Pak. Dibawani. Oke, nggih. Ah. Entit. Kon ndek. Kontre to. Banyuwangi ki. Ah, Banyuwangi. Yo, kaya ngapa? Lah lho, tintingane Loh. entit. Master mah ilmu ya, Daryanto. Daryanto sapa to kuwi? Kuwi adike. Anakku iki. Anakku. Oh, Daryanto adik Adike Daryanto Dargombes. Daryadi. Yo. Membiat mayon. Awas, bagus. Paman. Yo. Mayon paman ya. Asik. Ki sembodo ki wong lanang sing ngene iki. Kok ngerti nek awake dhewe rada ratek sehat terus dijanji grengel. Ah, janjirane Kowe iki termasuk wong lemah kowe iki. Oh, ora lemah apa lempung apa kok iso? Orang itu manfaatkanlah masa sehatmu sebelum masa sakitmu. Alah omonganmu kowe dhewe ratek Loro sehat. apa loromu? Kungflu. Kuflu. Flu ki lho. Flu elekmu bangga. Lah kowe apa? Wong ki aja lemah. Wong loro kok flu ki lemah kowe. Lah sampean. Embeyen kaya aku. Alah alah. Enggak Lanjut. apa-apa Mas, meskipun sampean sakit tetep enak kok. Nggih, ya sepanjang tak nggih sampean kok tak enak-enak nih. Sing penting tetep enak kok. Nggih, oke. Enak kok. Loro aku tapi aku tetap semangat jeneng sampean. Saged jenengan. Iso. Kok ge ambayane pas kepenak, Mas. Wis aku tak lebokne nek. Suwe-suwe cilik ngono. Suarane Awas. Yo. alan-alan kaya Aja dhuwur kok len nambeyenmu kumat, njur kewer-kewer malah kaya mentok bar kawin kae. Malah gilani to kowe. Ya fotonen to. Kok kon moto ku lho. gendeng pelampian Kowe ayo eman tuk kening klambian. Bah, Sik seneng aku. mantep, Mas. jebul nyolong pethek. Loh, kethek iso colok. Ya kethekmu dhewe. Lho, kene iki ya cilik tapi rasa. Energik ya. Kulino tuku jamu ning pojokan pasar. Disuwe. Ganti. Siap. Awake dhewe halus wae ya, Dik. Halus Mas, Tidak terlalu banyak gerakan, halus mengena. tapi berasa. Halus, Pasti. halus tapi suwi-suwi keturun. Dadi ngene. Kayak itu magic gitu. Nyerang baik. Nak apa? Mas nek paus, Mas. Paus. Paus. Goreng ya. Ya. Pianyu wangi. Yuk. Aja. Sik. Kurang nyendek, kurang nyendek.
Aja mbok jenggleng. Napa Mas? Bojomu lek ngogel-ngogel iki aja mbok jenggleng. Lah napa? Mesakne kuwi engko. Pripun? Wae ngendok cah kuwi kira. Niki pun Dewi ini bar ngendok ning ya ora dadi. Encer. Encer. Cengol sing darani ngengek toyo. Rada mendek ya Cahayu ya. Ah. Coba. Awas, Mas. Basa iki. Yo. Iki ketok iki. Saka jengglengmu iki ketok. Loh, kok piye? Kakean pemanasan tapi begitu berjalan diluk. Loh, apa iya kejutan kok lho. Lah iya. Ngono. Lah panjenenganmu jajal. Sing rada suwi ya, Mas. Tak gawe suwi, pokoke tak gawe engko yo bar jam 5 isuk. Ya. Kaya ya oh. Jarene kesuwen suwek, Mas. Cari. Oh, jarike. Lah yo kemulai mek siji ya, Cik. Ya. Nggih. Ayo. Lor lan kidul halas hangka. Getne Mas Duduk. Satu lagi lewatnya. Lah. Lah watine loro tok. Lah. Ayo sikat dhuwur. Tenang kowe. Sing wedok mek mencep tok. Piye, Biasa. Mas? Ngono kuwi biasa lah aku, Mas. Wis ya? Biasa. Lalek dulu ya? Heeh. Aku tak rokokan dulu ya. Masa yo gawe tempat istirahat bareng. Biasa lebar iki terus gawe rest area. Rokokan wis kok. Makasih, Cik. Nggih. Kamu jangan terlalu gerak, nanti kalau cancer saya susah. Alah. Ya, Cancer apa? kalau cancer nanti susah. Enggak bisa menggigit. Kalau cancer ya dipijit. Lah iya, Perutnya yang bagian bawah. nanti tak unjukkan. Enggak gitu. Kalau memang gangsel, ya kita cari tanggapan yang lain. Pak, cancer. Senes cancer. Oh. Oh, Cancer. saya sepuh ya, saya kopok. Cancer ya cancer. Heeh, ya. Papake nduk, yo. Nah, kesuwen mesle to? Enggak Bisa, pas Pak? sih. Piye, Dek? Enggak pas loh, Mas. Oh, lampunya gelap, Dek, enggak kelihatan. Ayo coba. Gus. Lo enggak pas lagi toh. Sing gak pasti brutumu lho. Lah wong kene pas mbok encorne rono. Ayo kecekluk lho. Maksane. Ayo. Wis pas. Pendadak. Wis dipasne digati. Ayo patah tulang. Wis kono, mumpung sih enom kono-kono. Paskan ya. Paskan. Paskan. Iya, sudah dari tadi sudah pas Mas Jane. Masa kamu nggak kerasa? Sudah kerasa. Iya. Enggak. Anu di jaluk minyak wis iki. Minyak lubus. GPU. Tahu lali lho kok sing dilak. Lho, minyak kayu putih. Ayo. Weh ayo. Kami yang nampak. Mas Lutu. Kene. Ya sekali-sekali ya ngicipi selimut tetangga. Rasakno, Mas. Rasakno. Tak paringi kelonggaran rasakno. Iki mau tibake tetangga toh. Tiba aku mapan nih. Yo wis tak loske, ora apa-apa, Dek. Penak ta yo? Penak. Penak. Karo bojoku penak Penak. ijel lek ngono. Wong ki aja sok tumindak sing ora sak mestine.
Lek wis duwe neke dhewe ya dienggo neke dhewe. Lah gekno kesamaan kok mapan-mapan. Lah tak darakku nek bojoku dhewe kok. Lah apa lam mripatmu apa ndak ketok? Aku ora ngesne kok. Tokno ben padu wong wedok iki padha gendeng ora nyapu-nyapuk geger iki lho. Wong ki awake dhewe anteng-anteng wae ya to. Sing anteng sapa? Lho, awake dhewe anteng-anteng wae ta ya. Awakmu anteng aku aja tak sipi wong loro. Wong kok senengane nganggo weeng liyan kuwi ora bener. Kene. Bagi kene. Lah alah. Lurah lho. Iki omahe sampean lho, omahe sampean lho. Ya. Lurah kaya ngono kuwi. Aja takon seneng sesaran bisa. Tanah endian Ku meliare Ku meliare. Nah, sing kaya ngono kuwi. Terus tambah no. Kanjeng Rama. Taman Sari Nuswantara. Belamjangan, gemelar kawan sayu santara. Belamjangan, gemelar kawan sayu nuswantara. Siga. Langsung. Ayo Delis. Lo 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 lo. Yo yo yo. Kerajaan Yanyo wangi Raino piani sing tau sepi lanang wadon kang nekani Oh oh oh. Longgoh ring pasir-pasiran sambur-samburan hari Katur Pak Tari, Pak Slamet, Mas Rahman, abdi mangan uga Bapak Salim. Yuk. Yuk. Ugi mboten kesupen Mas Agus Sudarayani. Mas Rasiman Nganjuk.